Nggih. Paramatur Ndara Werkudara. Ya. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Ya. Nalika semanten prajurit saking negari Batasari Mbak maju dipun papakan Raden Setyaki. Ya. Ya Raden Wresniwira. Ya. Ya Bima Kuntring. Ya Yuyudana. Ya, aku wis ngerti. Nggih. Perang rame cis. Prajurit iki nggawa tombak, Ndara Setyaki nggawa gada. Tombak disembal. Terus Ndara Setyaki ngepruki gada teng sirahe prajurit. Dis. Prajurit jengklit kendang ka prajurit. Ya. Sing kedua, Ya. prajurit maju mulai, sing maju kula kali Petro. Wow, apa ya? Asli. Prajurit kalah. Sing kalah. Prajurit Bar kuwi. bar kuwi wonten pendhita tuwa. Buta sik ning buta sik. Buta maju kula dicokot. Sing dicokot Kula mati. mboten cah digdaya.